Hmm? Langsung lah Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wala haula wala quwwata illa billah wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada siang hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini, yakni di antara rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala. Yang mudah-mudahan dengan bermajelis ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kehadiran kita pada siang hari ini dimasukkan Allah pula dalam kategori orang-orang yang mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, di antaranya nikmat sehat dan waktu luang, meskipun dalam keadaan mendung, meskipun mungkin bagi petani banyak pekerjaan. Nek wayah udan ini akeh pekerjaan, ana sing ngicir, ana sing resik-resik, mbuh sing gugup kabeh, malah sing urung ndiresikane gugup, isih resik-resik. Saiki tak takoki ana sing urung ngicir, jare urung resik ngono. Malah gugup kabeh. Nggih. Dadi, Nah, dan ya semoga nggih kita meluangkan waktu untuk belajar meskipun di dalam kesibukan nggih. Ini dimasukkan oleh Allah dalam kategori orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah SAW pernah sabdakan, nikmatani maghbunun fi ma katsirun minan nas asyad wal faragh. Ada dua nikmat yang dengan dua nikmat tersebut, yakni nikmatani maghbunun fi ma katsirun minan nas asyad wal faragh. Ada dua nikmat yang banyak manusia melalaikan dua nikmat tersebut, yakni nikmat sehat dan waktu luang. Berkali-kali nggih kula sampekno nek waktu luang iku kalau kita tidak mau meluangkan waktu pasti tidak akan ada waktu luang. Nggih, moko mestine dienggo ngopi, mbuh dienggo apa iku tetep kesibukan dia kan ngono. Nek gak meluangkan waktu gak akan ada waktu luang. Mungkin wayahe niki wayahe bar salat zuhur turu, gitu. Misalnya di kebiasaan setiap hari nomah misalnya kebiasaan nggak bar zuhur turu, ini termasuk kita meluangkan waktu nggih. Ya, kan meluangkan waktu nggih, utawa bar zuhur langsung budal ngarit. Biasanya kula nek bar zuhur langsung budal ngarit. Mergo apa nek gak nanggake budal, engko jam 2 biasanya ngeterno TPA anakku, utawa nek wayah udan gak nanggake budal engko selak udan kan ngono. Kan ngono. Jadi banyak kesibukan sebenarnya, kita sama-sama banyak kesibukan nggih. Ya, ketika kita mau meluangkan waktu nggih, kecuali ada udzur nggih, udzur banyak sekali, mungkin kesibukan yang datang mendadak, masalah urusan keluarga, mungkin sesuatu yang mendadak, masalah sakit, ya, masalah kesehatan dan lain sebagainya tunggale udzur juga, misalnya tok tengah dalan busine mati kecipratan banyu pas udan-udan ya, gak sida taklim, tapi iku nek wis diniati budal karo Allah tetap dicatat bermajelis taklim nggih. Ngene ning gone hadis iku idza maridul abdu aw safara kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu sahihan muqiman nggih.
Jadi ketika seorang hamba sakit nggih utawa lunga bepergian utawa udzur yang lain, enggak harus sakit, enggak harus bepergian ya, termasuk mangis budal sepeda motore macet misalnya. Ya wis untuk bermajelis taklim dia nggih, meskipun enggak jadi untuk tempat majelis taklim nggih. Jadi idza maridul abdu au safara kutiba lahu, kutiba dicatat lahu baginya mithlu makana ya'malu, sebagaimana hari-hari dia beramal. Sahihan muqiman, dalam keadaan sehat, dalam keadaan mukim, dicatat. Itu penyemangat, itu kita harus semangat terus gitu. Itu termasuk kemurahannya dari kemudahan dan kemurahan dari Allah Subhanahu wa taala. Kemarin kita membahas tentang apa? Masih tentang nafkah terhadap keluarga nggih. Bahwasanya dinar nggih, yakni ning nggone hadis itu dinarun anfaqtahu fi sabilillah kemarin niku. Wa dinarun anfaqtahu fi raqabah, wa dinarun anfaqtahu alal masakin, wa dinarun tasaddaq alal masakin, wa dinarun anfaqtahu ala ahlik a'dhamu ajrun dinarun anfaqtahu ala ahlik. Jadi duit sing dinafkahno kanggo apa? Dinarun anfaqtahu fi sabilillah, sabilillah. Bahkan nanti ning nggone masalah meninfakkan harta yang disukai dijelaskan meski apa iku keutamaannya itu lebih besar ya, lebih besar ya, kepada keluarga dibanding untuk yang lainnya. Sabilillah diantara yang misalnya gue membangun masjid dan lain sebagainya ya. Itu saya lebih besar pahalanya terhadap keluarga, karena keluarga itu nomor satu ya, sesuatu keluarga itu nomor satu, kewajiban pertama, yang lain itu sunnah ya. Jadi yang lain itu sunnah, sampai melok membantu masjid itu gak wajib sebenarnya, sunnah. Nek keluarga wajib. Dahulu ndi ya dahulu wajib. Bahkan niki kula bawakan juga nggih hadis di dalam apa iku? Ya mungkin mbek ngenteni kancane mbok menawa nek sing telat teko nggih. Mendung mungkin bangilan udan awake ya gak ngerti ya. Jadi bahwasanya saking pentingnya sesuatu sing apa wajib iku sampai meskipun nggih yakni apa iku wong Islam kabeh, wong iman kabeh nggih, Allahu waliyul mukminin nggih. Wong mukmin itu kabeh waline Allah, tapi ana wali khusus nggih sing amalane urutane tetep sing wajib dhisik nggih. Nah, wali khusus nek sampean pengen dadi wali khusus anut ning nggone hadis iki, ning nggone hadis arba'in iki. Ning nggone hadis arba'in ana hadis ku Nabi Hurairah radhiyallahu anhu nggih. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis qudsi nggih. Inna Allah Ta'ala qala satamna Allah Ta'ala iku qala ngendika sinten Allah Ta'ala, man adali waliyan faqad adzantu bil harbi. Manutae sapane wong adali nggih. Jadi hadis qudsi ngene iki. Manutae sapane wong nggih iku adali nggih. Lamun musuhi nggih. Adali walian nggih. Li kedue ingsun Allah walian ing wali, yakni sapa wonge sing musuhi wali ingsun, kekasih ingsun, yakni kekasih sing sifate khusus iki. Faqad adzantuhu bil harbi, maka sungguh nggih aku mengumandangkan perang terhadap dia. Jadi nek ana wali umpama sampean dadi wali sing khusus lho nggih. Engko cirine engko ana ning kene sampean dadi wali khusus to mboten. Nek wali umum wis wali kabeh kan ngoten nggih. Iku nek dimusuhi wong iku Allah sing menyatakan angkat perang terhadap wong sing musuhi wali mau. Misalnya sampean niku kok wis wali khusus kelas iku kok dimusuhi wong, sampean ora usah bales musuhi, gak usah bales maksudno, gak usah bales apa-apa, wis diurusi karo Allah Subhanahu wa taala. Enak ning kono wong bertawakal ning gone Allah kelas wali, enak ning kono wis diurusi Allah, wis diberesi Allah dhewe. Awak dhewe wis santai wae, butuhe jalan-jalan terus, wae ibadah-ibadah, wae ngaji-ngaji, wae mergawe-mergawe. Sik penggaweane dieleki wong, sing saiki kan ngono, kadang-kadang tokoku kok sepi yo, jangan ditumbali wong, wis gak peduli nek waline Allah gak ngurusi, wis butuhe mergawe-mergawe, berdoa kepada Allah, selesai. Iku kabeh umpama ditumbali wong tenan, tumbal wis diurusi karo Allah Subhanahu wa taala. Mergo apa? Tumbal-tumbal gak ngarah bermanfaat nggih, gak ngarah ana faedahe, gak iso berbuat apa-apa tanpa izin Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah tidak akan mengizinkan kepada wali-waline Allah Subhanahu wa taala, wali khusus nggih, ditangani karo Allah Subhanahu wa taala kiyambak. Jadi man adali waliyan faqad adzantu bil harbi. Iki asline hadis iki wis tenar nggih, masyhur. Cuma ketika dibahas itu maknane menyentuh hati nggih. Mulane awak dhewe kudu tenanan nggih ben dadi wali sing khusus iki mau. Faqad adzantu bil harbi.
Allah mengumandangkan perang terhadap dia wong sing memusuhi waline Allah Subhanahu wa taala. Wa ma taqarraba ilayya 'abdi, dan tidaklah nggih seorang hamba itu mendekatkan diri kepadaku bisain terhadap sesuatu ahabba ilayya, yang paling aku cintai, mimma aftaratu, kecuali sesuatu itu yang telah aku wajibkan alaihi, kepadanya. Jadi sing diwajibno ning gone wong kumang sing paling, jadi wong mendekatkan diri ning gone Allah, sing paling dicintai Allah mendekatkan diri nganggo sesuatu sing diwajibno Allah kepada orang tersebut. Yakni dengan sholat 5 waktu, kita perbaiki sholat 5 waktu tersebut. Dengan puasa Ramadan, kita perbaiki puasa Ramadan tersebut. Dengan nafkah terhadap keluarga, kita perbaiki nafkah kita terhadap keluarga tersebut. Itu paling dicintai karo Allah Subhanahu wa taala. Ngono. Hadis qudsi iki paling dicintai Allah. Jadi kita mendekatkan diri kepada Allah dengan sholat 5 waktu, sholat wajib itu paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita mendekati Allah dengan puasa Ramadan ini paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita mendekatkan diri, mulane ning kono kan idza anfaqarajul alaihi ala alihi yahtasibuha, nggih, berharap pahala Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita mendekatkan diri kepada Allah dengan memberi nafkah terhadap keluarga, ikut termasuk napa? Paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi aku mau ya idza anfaqarajul ala alihi ana yahtasibuha, dia berharap pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Dia niatkan untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, kan ngono. Nek gak diniati ya beda. Nggih, nafkah iku butuh niat nggih. Mergo innamal a'malu binniyat, kan nafkah tok, salat emang ya butuh niat. Terus wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya binnafili, dan senantiasa nggih hambaku nggih terus menerus mendekatkan diri kepadaku dengan sesuatu yang sunnah. Maknanya apa? Setelah yang wajib dikerjakan, mengerjakan yang sunnah. Sampean keluargane wis mbok nafkahi, sampean lagi melok urunan bangun masjid misalnya. Mergo urunan bangun masjid itu sunnah. Urutannya kudu nafkah keluarga dulu nggih. Sedekah ning gone wong miskin pun sunnah, ning gone keluargane dulu. Lagi ning gone liyane, dan apa amalan sunnah ning gone liyane iki mau mendekatkan diri kepada Allah dengan amalan sunnah memang terus menerus, yakni istimror, terus menerus. Cara bahasa amal ibadah istiqomah. Jadi ngamalno amalan sunnah istiqomah. Setelah kita sholat 5 waktu misalnya wajib mendekatkan diri kepada Allah, terus kita mendekatkan Allah dengan sholat rawatib misalnya. Sampean usahakan rawatib itu rutin istiqomah, kecuali ada udzur misalnya safar, gak apa-apa gak rawatib safar, atau sakit ya, atau kesibukan mendadak misalnya urusan keluarga. Tapi ketika tidak ada udzur apapun, usahakan itu apa? Istiqomah. Itu cirine waline Allah Subhanahu wa taala ya. Setelah kita puasa Ramadan, kita juga mendekatkan diri kepada Allah dengan puasa-puasa sunnah. Misalnya puasa Senin Kemis misalnya, atau puasa putih misalnya. Bukan puasa muteh, puasa putih ya. Ini puasa bulan purnama, tanggal 13, 14, 15 itu. Atau puasa awal bulan dan akhir bulan. Banyak sekali puasa-puasa sunnah yang iso istiqomah ning apa? Iso istiqomah puasa Daud, misalnya puasa Daud. Istiqomah terserah. Yang penting beristiqomah terhadap amalan-amalan sunnah. Nek kadung ngamal sunnah mulane dikongkon sing sederhana mergo ben iso istiqomah. Aja mumpung mokor sedina rong dina tok bar kuwi gak. Mulane dikongkon sederhana di dalam beribadah ben iso istiqomah. Misale apa iku poso Daud misalnya sanggup nggih monggo, sing penting iso istiqomah kan ngoten. Iku engko dalane dadi waline Allah Subhanahu wa taala. Jadi wala yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya binnafilah hatta uhibbahu. Lho, bar sing wajib terus sing sunnah terus menerus secara istiqomah hatta uhibbahu, sampai aku mencintai dia, mencintai yakni cinta secara khusus pisan dibanding orang mukmin yang lain. Sampai aku mencintai dia. Nek wis dicintai piye? Faida ababatuhu. Mongko nalikane ya ketika nggih. Mongko nalikane apa iku faida ababtu, mongko nalikane demen sapa ingsun Allahu ing
abet hamba mau kuntu mongko ana sapa ingsun Allah iku sam'ahu nggih. Dadi pendengarane hamba mau alladzi kang yasma'u nggih. Kang ngrungu sapa hamba mau bi kelawan pendengarane iku mau. Yakni aku Allah jadi pendengarane dengan pendengaran tadi dia mendengarkan. Yakni apa? Yakni pendengarannya dia itu sesuai yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala, sesuai yang disyariatna Allah Subhanahu wa taala. Wong nek wis ngamal wajib terus ngamal sunnah terus istiqomah terus akhirnya dicintai Allah itu dia tidak akan mendengarkan, yakni dia dicegah oleh Allah di apa jenenge ya? Dicegah yakni cara mono mahfud terjaga nggih. Dijaga oleh Allah, paling kan sifatnya mahfud terjaga nggih, dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Nek nabi maksum. Jadi sehingga dia itu pendengarannya dijaga oleh Allah dari mendengarkan sesuatu yang haram. Gitu. Maksudnya ngono. Jadi nek wis dadi walene Allah tengerane karek sampean iso nengeri awake dhewe. Tengerane iku dicegah Allah untuk mendengarkan sesuatu yang haram. Telingane iku. Iya krungu gak seneng. Ya memang dihindarkan nggih. Gak seneng gak gelem ngrungokno sing diharamno karo Allah Subhanahu wa taala nggih. Terus wa basarul ladzi yubsiru bihi, dan aku Allah menjadi penglihatannya dengan apa penglihatannya tersebut dia melihat nggih. Yakni apa? Dia tidak akan melihat sesuatu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Karena dijaga oleh Allah. Mulane aku Allah menjadi penglihatannya, maksudnya Allah menjaga penglihatan hamba tersebut. Ora kok terus iso ngawasi jarak jauh perkara pandangannya Allah mboten rak. Allah sama dengan makhluk mbok. Menyatu mbek makhluk mboten. Jadi dia itu pandangannya dijaga Allah, yakni tidak dijaga dari memandang sesuatu yang tidak diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi gak ngarah pandangannya itu karena dijaga Allah nggih. Karena dijaga Allah memang dihindarkan oleh Allah, dijaga Allah sehingga pandangannya gak memandang sesuatu sing maksiat. Cirine ngono, sampean nek wis mendekatkan diri pada Allah dengan sing wajib terus mendekatkan diri dengan sing sunnah, nek sampean iso istiqomah moro-moro ngoten nggih. Moro-moro idep-idep kupinge iku slamet saka ngrungokno sing maksiat. Moro-moro idep-idep matane iku gak gelem ngawasi sing maksiat. Gak gelem utawa dihindarno karo Allah, memang gak tahu petuk sesuatu sing maksiat kan ngoten. Lho penak to. Allah mengko sing jaga jenenge mahfud. Nek awak dhewe pen jaga dhewe gak bisa, Pak. Mesti keprucut terus. Kalah ambek nafsu, kalah ambek bisikan setan iku pasti. Nek sing jaga Allah lain. Carane piye? Amalan wajib istiqomah terus mengistiqomahkan amalan sunnah. Dijaga oleh Allah dengan sendirinya. Ulama-ulama biyen niku riwayat nek mboten klentuk Imam Ahmad bin Hambal iku nek ibadah salat sunah iku sedina suwenge iku sampai 300 rakaat. Imam Ahmad nek mboten Imam Abu Hanifah kula rada supaya butuh buka bukune meneh. Nggih, antarane segitu 300 rakaat nggih. Ketika beliau sudah di penjara pernah dicambuk, akhirnya awake iku luka loro, akhirnya kuat salat sedina iku bar dicambuk iku wisan. Sedina iku 150 rakaat. Mulane ulama lagi dijaga karo Allah Subhanahu wa taala, dijaga. Dijaga dari sesuatu yang maksiat. Lah wong nek wis dijaga dari sesuatu yang maksiat iku akhire otake, hatine iku bersih, jernih, mudah menghafalkan ilmu mudah nempel, mudah memahami ilmu. Iku efek akhire. Mulane para ulama iku tetep ibadah gak ngarah keri. Ibadah dhewe gak ngalahno. Jarene ulama ahli fikih lah, misalnya kayak Imam Syafi'i dan lain sebagainya. Jarene ulama ahli fikih lah ahli ibadah juga. Gak ahli fikih tok. Imam Syafi'i Ramadan ke dhisik kae tak terangno khatam Al-Qur'an ping pira? 60 kali satu bulan Ramadan. Siang 1 kali khatam, malam 1 kali khatam. Iku Imam Syafi'i. Ora ono papane awake dhewe yo. Sampai kita saulan pisan katame wis pira-pira wong saiki nggih mboten. Nggih, ngoten nggih kira-kira. Umume lho niku umume lho. Wis pira-pira. Imam Syafi'i saulan Ramadan khatam 60 kali. Mulane mereka iku apa? Karena mereka itu mengistiqomahkan sesuatu yang sunnah sehingga dijaga oleh Allah
pandangannya, pendengarannya semuanya dijaga oleh Allah sehingga hatinya itu bersih. Nek hatinya bersih itu mudah menerima ilmu dari Allah Subhanahu wa taala. Mergo ilmu itu cahaya, ilmu iso menerima. Nek atine kotor gak iso menerima. Krungu bolak-balik ya nganggur, kan ngono. Ngono rata-rata. Nggih. Di samping nasab juga penting. Nasab itu mergo gen itu penting. Gene wong cerdas biasanya cerdas kan ngoten nggih. Jadi ilmu teknologi juga dipakai, kita juga boleh dipakai. Tapi gak kemestian, gak mesti gen harus baik tidak. Tapi gen itu secara umum, nasab nggih secara umum itu secara sunatullah jenenge. Nek gene wong apik, anak turune apik, nek gene wong elek, anak turune elek. Iku secara umum. Tapi ana pengecualian mergo Nabi Ibrahim bapake wong kafir, ngoten nggih. Jadi umpama kita kok bapak-bapak iku wong elek, oh berarti aku ki muga-muga sing dicetak Allah kaya Nabi Ibrahim. Kan ngoten. Tapi nek sing wis nasabe apik uncen nasabe wis apik kan ngono. Kan penake ngono. Uncen gen iku juga berpengaruh memang. Tapi sampai nek apik pengen membangun gen sing baik nggih. Sampean kudu berjuang kaya Nabi Ibrahim. Mesti bapak-bapak awak dhewe misale gak duwe nasab sing apik, saiki awak dhewe ndandani awak dhewe merek nggone Allah dengan sesuatu sing wajib iku mau, terus ambil dengan sesuatu sing sunah secara istiqomah, engko dadi wong apik karo Allah, dirubah dadi wong apik, dijaga semuanya. Nek wis dijaga dadi waline Allah, anak turune awak dhewe termasuk melok dijogo karo Allah Subhanahu wa taala. Engko nduriya sak ngisore anak turune nasab wis dadi nasab apik. Kita sing berjuang saiki sing nasabe maune ora apik kan. No. Terus lanjutnya wayadahul lati yabtishu biha. Dan aku Allah yang menjadi tangannya, dengan tangan tersebut dia menyentuh. Akhirnya dia juga ketika sudah dicintai Allah dengan mengistiqomahkan sesuatu yang sunnah setelah yang wajib tadi, tangannya itu gak tinggu maksiat. Orang ngarah nabuan utawa jawelan ngono. Mulane nek pasar tanduk kan parikane ngomong wis kere, uripe loro, nek wong liwat dijawili kan ngono. Iku nandakno gak dijaga karo Allah Subhanahu wa taala. Mergo berarti wong sing model ngono wis to bisa dipastikan 90% atau 99% mergo iku sunatullah, dia jarang ibadah. Mergo iku sunatullah masalahe. Sunatullah lho nggih, boten pengecualian, sunatullah. Wong sing rese ngono iku nabukan, seneng gelutan, utawa apa iku jawilan cewek ngono iku wis to 99 mungkin isek komaneh mereka tidak ahli ibadah. Maka nek ahli ibadah bener, carane bener, insyaallah dijaga karo Allah Subhanahu wa taala. No, iku hukum umum nggih, sunatullah nggih. Kita pakai sunatullah saja. Maka kita iku mengikuti sunatullah nggih. Nek khusus kok jute anake wong elek kok apik, jute kok anake wong bodoh kok pinter iku mburine. Mergo aku ge biyen ngajine langgare tau nggih. Ngulang anake wong ini terae bodoh. Diulangi ya wangil tenan. Kakake tak ulangi ya wangil. Adike ya wangil nek padha. Nah, memang gen itu juga pengaruh. No. Mulane genane kae kan wanita dinikah ana krana nasabe bareng. Memang nasab bisa diperhitungkan juga. Enggak harus gak nasab gak penting, bukan, sebenarnya penting juga, tapi yang paling penting agamanya. Tapi nasab juga penting, ngoten lho. Ojo terus diarteni nasab gak penting, mboten, nasab juga penting. Mulane sampean gawe nasab sing apik ben anak-anake ben apik. Gawe nasab sing apik carane piye iki? Ibadah wajib, terus ibadah sunnah istiqomah. Mergo engko dadi waline Allah sampean kan ngono. Wis muga-muga dadi waline Allah kabeh sing ngaji nggih ngono. Gak roh. Wali sing khusus lho nggih, sing umum wis mergo wong mukmin waline Allah nggih. Wong mukmin. Terus kemudian warijlaul lati yamshi biha, kemudian Allah menjadikan kakinya, dengan kaki tersebut dia melangkah. Yakni apa? Dia tidak akan melangkah kepada sesuatu yang tidak diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala, dicegah karo Allah. Mungkin jiwane iku isih ada nggih, jenenge jiwane menungso kan selalu minggo nggih. Utawa kegoda setan, mungkin jiwane isih pengen budal ndelok sesuatu sing maksiat ngono. Karo Allah bisa jadi karena amal ibadah istiqomah, karo Allah dia apa? Dicegah, dijaga. Akhirnya apa? Digawe sepeda mogok. Ora sida tok, Pak. Lah kan ngono. Untuk digawe klebreset tiba. Seolah-olah sesuatu tibone dhek iku seolah-olah sesuatu musibah sing gede. Misalnya tangannya sampai pukul. Tapi padahal itu Allah menghindarkan dia dari berbuat
maksiat. Seperti itu. Itu justru kadang malah penjagaan dari Allah Subhanahu wa taala. Mulai kejadian gak penak sampean niku kudune mengambil pelajaran dari kejadian tersebut. Pasti ada hikmahnya. Wala insalani iki langsung wala insani lamun njaluk sapa hambaku mau ingsun lautian nah niscaya bakal tak kei. Sungguh ning kene nggih, sungguh akan aku beri nggih. Wala inista'adani lan lamun dan jika dia itu minta perlindungan kepadaku la'uidzannah maka nggih bakal aku apa jaga nggih. Direksa karo Allah Subhanahu wa taala, njaluk perlindungan Allah direksa sampeyan wis ngono gampang. Tunggale biasane nek budal tempat angker ngliwati cuma a'udzu bikalimatil tammati min syarri ma khalaq wis pasti dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Ngoten nggih. Jadi Rawahul Bukhari ini penting nih, termasuk sesuatu yang wajib itu didahulukan ya. Termasuk nafkah yang wajib juga didahulukan sebagaimana pembahasan kita kemarin. Saiki kurang 2 hadis nih. 2 hadis dari babun nafaqah alal iyal. Bab nafkah terhadap keluarga bateh. Yakni sekarang hadise An Abi Hurairah nggih. Mpun pas ngerti nggih. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Dene wete sang Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam kala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diriwayatna saka Abu Hurairah, termasuk Abu Hurairah wong sing sahabat sing termasuk salah satu sahabat sing paling akeh nggih ngriwayatno hadis. Ma min yaumin ora ana utawi saking dina nggih. Yusbihu kang manjing esuk sapa man gak ngono. Faile ning nguri iki. Yusbihu kang manjing esuk nggih. Sapa al abdu ngoten nggih. Sapa al abdu kawula. Fihi ing dalem yaum tidaklah nggih seorang hamba masuk pada waktu pagi hari illa kejaba nggih. Malakani utai malaikat loro. Iku nggih, iku illa ngoten nggih, iku khabare sing mang. Iku illa kejaba malakane utahe malaikat loro iku yang zilani tumurun karone. Jadi setiap pagi itu akan ada 2 malaikat yang turun. Yakni turun ke langit dunia. Turun nggih. Fayaqulu mongko ngucap sapa haduma salah sijine malaikat loro mau. Ngucap atau ndonga ing doa nggih, ngucap ing ucapan Allahumma ati munfiqon halafan. Allahumma do Allah ati mugi paring panjenengan munfiqon ing wong sing nginfakno hartane. Wong sing gelem berinfak di hari ini nggih. Halafan ing ganti. Mulane wong sing berinfak ora napa? Halafan ing ganti. Ganti. Oh khalafan nggih, gak halafan. Khalafan ing ganti nggih. Jadi setiap pagi nggih, setiap hari malaikat itu diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke dunia dalam rangka mendoakan yang satu mendoakan ya Allah berilah orang yang meninfakkan hartanya di hari ini ganti pasti diganti oleh Allah Subhanahu wa taala. Gak ngalantek wong sing sregep infak sregep sedekah gak ngarantek secara sing penting niate lillahi taala. Gak niate ben gak entek terus sedekah malah gak lillahi taala meneh kan ngono. Rugi malahan deh, ya bener karo Allah tetap diganjar ning donya dibales nggih. Tapi sesuai kehendak Allah Subhanahu wa taala ijikan nggih. Tunggale sedekah ngono kae lho, sedekah terusan berkembang ngono kae lho. Akhire sedekah tujuane ben berkembang. Tunggale koyo selawat itu ben
lancar terus akhirnya sholawat perkara ben lancar. Iku salah niat jenenge. Tapi yo perlu diluruskan, memang perlu. Tapi cara meluruskan yo kudu bener. Cara meluruskan yo kudu bener. Kemarin aku nyetel video itu seorang habaib iku lak senengane ngajak sholawat ayo donga ben lunas utange lah ngoten nggih. Wah, akhirnya kan rame amin wong rame kan. Ya tujuannya memang wong ben seneng kan wong awam nggih. Wong awam kan seneng dijak ngono nggih. Habaib itu. Tapi di ceramah kedua disalahno langsung karo penceramah liyane. Habaib disalahno. Habib disalahno di depan panggung. Sholawat itu gak oleh jarene ustadze, gak oleh gak disebutno wonge ya gak disebutno habaib e. Gak oleh sholawat iku nggih niate ben utang lunas. Seorang habaib harusnya muni ngono, seharusnya mendidik masyarakat supaya naik tingkatnya ben dadi wong ikhlas intine ngono. Yani tujuannya lillahi ta'ala kan ngoten. Bener sajane iku nggih, bener nggih. Yani tujuannya lillahi ta'ala. Adapun ana hikmah dari bersolawat, misalnya rezekine malah lancar, utawa hikmah dari bersolawat yakni doane terkabul. Iku hikmah dibalik sing penting ikhlas dulu kepada Allah Subhanahu wa taala. Iku sajane wis bener. Tapi salahe apa? Salahe benerno wong di depan umum. Niku keleur jenenge menjatuhkan nama baik orang lain meskipun padahal itu habaib. Wah iki namane ustadz yang tidak mempunyai adab nek cara aku. Ustadz yang tidak beradab. Ini nek guyonan mono mboten guyon kok, nyalahno tenan kok. Jadi gak boleh seperti itu, menyalahkan orang lain di depan umum itu tidak boleh. Seharusnya ini, sudah benar tadi, cuma jangan lupa kan ngono kudune, kita harus ikhlas dulu. Tujuan kita ibadah kepada Allah. Adapun rizki lancar, adapun hutang lunas itu hadiah dari Allah Subhanahu wa taala. Ning lurusnya ngono kan penak. Habaib sing ngajak ndonga mango gak tersinggung, gak isin, jamaah paham. Maksudnya habaib itu yang penting ikhlas dulu, dijelaskan kan kudu ngono. Nah, setelah kita ikhlas itu pasti ada hikmah dari ikhlas tersebut, yakni ono hadiah dari Allah Subhanahu wa taala, ono fadilah-fadilah di hadis-hadis yang lain juga banyak fadilah-fadilah tersebut sehingga fadilah ini tidak menjadi tujuan kita. Ketika kita sudah banyak bersolawat, kita mendapatkan keutamaan solawat yakni dibuat lancar oleh Allah. Hutang dibuat lunas oleh Allah. Berarti yang penting ngenggono atine ben ikhlas ngono tok. Tapi nek ditegur disalahno di depan umum iki gak beradab. Ulama-ulama dahulu tidak seperti itu. Nek ngelingno wong dhewean, nek roh kleru di depan umum, roh kleru sifate lah langsung nek pas dhewean diomongi. Kan ngono. Ben keperwiraane gak jatuh. Nek iki aku ngarane gak sopan. Gak ada adab nih. Meskipun bener. Mulane kita harus belajar adab dakwah, harus belajar. Ana wong kleru yo coba tegur di depan umum. Iku di samping menjatuhkan muroahnya dia, kehormatan dia jatuh, dia juga bisa tersinggung dan bahkan bisa mencari pembenaran dan tidak mau mengakui kesalahan. Itu penting. Itu penting. Kula wae nek disalahno depan umum kadang-kadang ya krasa gak penak kok. Tapi aku kan berusaha menerima kebenaran. Tetap siapapun saya yakin nih secara hukum alami sunatullah wong mesti nek dijatuhkan di depan umum itu tetap gak penak. Wah, aku kaget aku ngene. Wah, iki gak beradab Ustaz. Ngono. Habaib disalahno di depan umum. Hati-hati nggih kita berdakwah itu nggih. Apalagi dia seorang tokoh nggih. Harusnya enggak seperti itu. Misalnya wis pas ngobrol-ngobrol setelah panggung nggih dijak. Nah, sehingga besok lagi diterangkan oleh habaib itu sendiri di depan umum kan enak, gak tersinggung. Aku gak habaib sing ditegur aku malah tersinggung. Iki piye sakake habaib mau.
kan ngono. Saake. Ya masih dilihat juga, mungkin jawabnya harusnya masih dilihat juga, masih butuh penilaian juga. Nanti kita tetap harus hati-hati kok. Dijawab lewat YouTube, koyo kula ngeten iki kan termasuk ngendari lewat YouTube juga kan nggak masalah, tapi kan nggak tak sebutkan orangnya. Umum saja, ini umum saja insya Allah masih bisa meskipun di YouTube ini umum saja bahwa perbuatan ini salah, perbuatan ini nggak benar bisa saja. Tapi nek menyebutkan nama itu lain lagi nanti, tetap butuh pembahasan kembali. Nih. Jangan sampai langsung menyebut nama. Ya itu akhirnya kan jadi perdebatan yang tidak akan ada ujungnya. Sebenarnya nggak harus seperti itu. Sebenarnya umum saja. Misalnya ulama dulu nulis kitab yo rata-rata umum saja. Pendapat saya begini membantah untuk orang yang berpendapat seperti ini. Biasanya nggak langsung disebut orangnya. Yo ada hanya beberapa saja, sedikit saja. Tapi kita tidak mengikuti yang seperti itu. Kita mengikuti yang umum saja. Nek umum tidak langsung menjatuhkan kehormatan orang lain dan bahkan orang lain tersebut bisa menerima mungkin iya cah pancen salah, tapi nek mbok sebut namanya enggak menerima, dia pasti cari bantahane, pasti cari pembenaran dan enggak akan ada ujungnya. Coba jawab sampean bantah rumongsone sampean bener lah terus mbok sebutno wonge kok akhirnya yang bantah nyebutno sampean terus bantah terus itu pasti enggak akan ada ujungnya. Enggak ngarah oh iya aku keliru, enggak ngarah, Pak. Karena apa iku muruahnya dia jatuh ngono dia ngaku keliru. Mboten penting. Mboten penting. Nek cara kula mboten penting. Ini ku darurat saja kok, sebagaimana Imam Syafi'i dulu juga darurat pernah berdebat itu nek darurat saja enggak apa-apa. Pernah juga sehari semalam nek gak salah Imam Syafi'i berdebat. Pernah juga. Semua yang keluar dari mulut Imam Syafi'i Al-Quran hadis. Oh, luar biasa kan, gak ada rokyunya. Ulama-ulama gebian mulane mazhab itu kita itu memang mazhab itu harus diakui karena termasuk mazhab 4 itu sebenarnya mereka mempunyai sanad yang mutasil sampai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ngono lho. Wong kadang gagal paham ketika ngaji sunnah terus anti mazhab itu gagal paham. Sing gak boleh itu kita bermadzhab misalnya Syafi'i harus Syafi'i tok liyane gak gelem itu sing gak boleh. Karena mazhab itu hanya jenenge metode untuk belajar untuk untuk memudahkan karena sudah dipahami oleh imam mazhab tersebut. Kita tinggal ngikut terusan goleki dalile atau apa toh dasar dalile ulama iki berpendapat seperti ini, hanya seperti itu. Terus anti sama sekali nggak bisa. Anti sama sekali nggak bisa, terus fanatisme juga nggak bisa. Ngantek biyen ono ceritane iku mazhab Imam Syafi'i mbek mazhab Imam liyane sapa Mas kok aku lali ngantek de fatwa mazhab iki gak oleh nikah mbek mazhab iki ngantek ngono bereng saking fanatike. Lha iku sing gak boleh, sing gak boleh kuwi. Dalam satu hal kadang kita mengikuti mazhab Imam Syafi'i, dalam hal yang lain kadang mazhab liyane. Prakteknya memang seperti itu, di Indonesia juga prakteknya seperti itu. Dalam satu hal kadang mazhab liyane sampean ngarani apa ya? Ngarani kabeh makanan sing ning segoro halal, kewan-kewan sing ning segoro halal iku anut mazhab sapa? Mazhab yang satunya lagi nek sing ngarani hanya ikannya saja. Imam mazhab Abu Hanifah itu mengatakan hanya ikannya saja sing halal. Nek kula anut Imam Abu Hanifah dalam hal iki, ikane tok liyane ikan kaya yuyune dan lainnya ndak. Nek kula kan ngoten. Nah, itu lain halnya. Kita itu memilih itu bukan yang enak-enak. Jadi bermadhab itu kita memilih setelah kita mengkaji, memilih apa yang mantap, yang masuk dalam diri kita. Yang kita mantap dengan dalil tersebut, dengan argumen tersebut mantap itu kita jalan. Bukan golek sing penak. Lain meneh iku jenenge gak wong berilmu. Golek sing penak tok. Akhirnya nek golek sing penak tok banyak ulama mengatakan apabila orang itu mencari madhab itu golek sing penak tok itu nanti dia akan menemukan yang salahnya semua. Sing salah tok malahan. Nah, dadi gak boleh sampean pendapat iki sing penak iki mek sing iki. Engko sing iki sing penak iki. Boleh sing penak tok itu yang tidak boleh. Yang tidak boleh. Tapi kita mengkaji, mencari yang lebih kita kuatkan di dalam pemahaman kita kan ngoten. Enggak harus, kadang kan anak sing harus Imam Syafi'i kudu Imam Syafi'i tok. Gak bisa iku jenenge fanatisme.
Emangnya Imam Syafi'i ku nabi kan ngono? Mboten. Kadang-kadang dalam satu pendapat itu ana sing lebih tepak ning gone mazhab liyane kadang-kadang kan ngoten. Kadang-kadang kan ngoten. Termasuk Imam Syafi'i mazhabe iku nek ana anak hasil zina, iku kan nasabe wong tuane sing zina iki memang gak berhak menjadi wali. Bahkan saking ekstreme iki, nek wis kadung berpendapat ngene iki, anake sing hasil zina memang cara dinikahi sah. Lah ngoten. Nggih to? Mergo gak termasuk anake secara agama. Padahal iku anake tenan. Mung dhek sing jinai. Nggih to? Secara gen anake. Nek menurut madzhab Imam Syafi'i secara nasab memang dari agama secara nasab memang kan gak dinasabno ning ngene bapake. Cara Imam Syafi'i yo cara madzhab Imam Syafi'i iku anake sing hasil zina memang cara dirabi bapake sing zinani memang dhewe oleh. Mergo iku statusnya cara syariat gak anake. Tapi Imam Ahmad bin Hambal nek gak salah utawa Imam Abu Hanifah kula supe nggih. Mengatakan gak bisa. Mergo apa nasab iku ana sing secara syar'i, ana sing secara gen. Gelem gak gelem iku anake ngono lho. Kan ana tetep dibantah dengan mazhab yang lain coba sampean terus bener ndi nek masalah dinikah emang. Yo tetep bener no sing mazhab lain bukan mazhab Syafi'i to. Kenapa? Mosok to yo. Sampean misale ana wong zina metu anake. Anake emang terus dirabi. Kabeh wong roh iku nek anake hasil zinane dhek ini. Terus dirabi. Secara hukum sosial ya wis gak dadi to wong kuncen cara gen tetep anake kan ngoten to, Mbak. Dalam hal ini yo aku mbelani sing mazhab yo aja dirabi to mesti iku gak hasil nikah resmilah. Mesti hasil zina gak boleh to nek cara aku. Oh iya. Ngoten nggih. Jadi itulah perbedaan di kalangan para imam mazhab. Hal-hal yang seperti itu kita harus tahu ngono lho. Sehingga kadang-kadang mengikuti mazhab Imam Syafi'i, kadang-kadang mengikuti maksudnya pemahaman. Kita kadang-kadang mengikuti pemahaman dari nas dalil yang dipahami Imam Syafi'i, kadang-kadang kita mengikuti pemahaman dari nas dalil yang dipahami Imam Ahmad dan lain sebagainya seperti itu ngono. Jadi gak boleh anti, yang dipahami mereka sudah komplit. Yang dipahami Imam 4 itu sudah komplit dan yang dipahami Imam 4 itu mutasil sampai Rasulullah kabeh itu. Sanate itu Rasulullah kabeh. Dan mereka hafal ribuan hadis. Ojo barane aku gak melok mazhab 4. Mazhabku mazhab hadis. Mbok anggap mazhab 4 gak hafal hadis to piye? Lho Imam Syafi'i iki umur 7 tahun hafal Al-Qur'an. Umur 10 tahun hafal kitab Al-Muwatta karyane Imam Malik. Ribuan hadis wis hafal umur 10 tahun. Mbok anggap Imam Syafi'i gak bermadhab hadis to piye? Mbok arane gak bermadhab Syafi'i aku madhabku madhab hadis. Terus gawe dhewe buku apa? Buku fikih hadis. Wah iki melok sapa? Imam Syafi'i wis hafal ribuan hadis umur 10 tahun. Saya ngomong ngono iku gak ono papane. Ngono. Jadi kita harus ngono ya, harus ilmiah loh Pak. Harus ilmiah ngono lho. Jadi mulane di dalam kalangan Ahlussunnah wal Jamaah sendiri masalah mazhab itu tidak dipermasalahkan. Silahkan saja kamu memahami sesuai mazhab yang mana terserah. Yang penting tauhidnya benar-benar bertauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Sing dikelola ning tauhid ngoten. Oh, luar biasa. Umat Islam yang sekarang. Nggih. Tidak mungkin tidak berakal. Tidak bisa toh Pak. Tidak bisa, dia akan memahami dari mana. Yang mutasil sampai Rasulullah dalam pemahaman fikih itu yang mutasil sampai sekarang nggih. Iku yang ada murid-muridnya yang sampai sekarang itu madzhab 4 iku. Madzhab liyane juga banyak tapi murid-muridnya wis punah. Wis gak ono sing peneruse ngono lho. Madzhab liyane yo akeh, Pak. Sakjane selain madzhab 4 iku. Tapi peneruse mboten wonten ngoten lho, Pak. Sing ono peneruse madzhab 4 sampai saiki di seluruh dunia. Maka ketika memahami suatu nas dalil kok ternyata pemahamannya gak ono ning gone pemahamannya di antara para imam iki mau, itu kita harus tanda tanya, bener gak pemahaman itu ngono lho. Bener gak pemahaman itu ngoten. Ngono. Jangan-jangan gak ada salaf memahami seperti itu meskipun seolah-olah benar ngoten. Oh, harus hati-hati.
Nggih, iku masalahe ngandalno utek tok tapi gak merujuk kepada orang-orang soleh dahulu. Kita harus tetap merujuk nggih, ben gak kesasar. Akhirnya kesasar gak krasa ngoten. Bon. Ya, jadi seperti itu nggih. Jadi Allahumma ati munfikon khalafan. Ya Allah, satu malaikat mendoakan, ya Allah, berilah orang yang menginfakkan hartanya di hari ini ganti. Wa yaqulun ngucap ala khara malaikat sing liyane neh. Malaikat kan loro, sing siji ngucap ngene. Allahumma ya Allah, ati mugi paring panjenengan mumsikan ing wong sing ngeker hartane ditahan. Talafan ing rusak. Sampean mbok empet gak mbok nafkahno. Nyangoni anake mbok crit-crit padahal padahal seharusnya umumnya saya misalnya 5.000 kei 2.000 tok misale. Perkara sampean eman duwike ana duwike maksude ngono lho. Utawa malah gak sangusik lah misale ngono. Sampean eman ben nglumpuk, ora malah nglumpuk. Didongakno karo malaikat malah rusak. Malah rusak. Nek ana ya saonoke kuwi dienggo nafkah. Muttafaqun. Nek nglatih berbocah gemis. Lho nggih, nglatih iku tetep sesuai adat setempat, Pak. Jangan sampai menyiksa. Tetep umume nglatih iku umume saiki jajan bocah sak pira, misale umume 5.000 ya 5.000. Umume nggih. Maksude nglatih iki tetep umum keadaan nggih. Aja nganti berlebihan umume 5.000 sangoni 50.000 misale ya iku jenenge boros nggih. Boros dan juga apa tidak melatih anak kan ngono. Umume 5.000 sangon 5.000 engko anu nggih disisakno ditabung misalnya melatih untuk apa hemat misalnya ben gak boros tidak ada masalah sebenarnya, tidak ada masalah. Tapi umumnya nafkah sampean tetap kudu umumnya yang berlaku di masyarakat sekarang. Nek kecuali nek sampean gak ada, umum gak apa rencana miskin misalnya isi tim mau 2.000 misalnya umumnya 5.000 ya 2.000 gak apa-apa meng adane seperti itu. Kan penak ning ngono. Ojo terus gak umumnya jarak iku kacau iku mboten. Tetep umume nggih. Melatih kula nggih melatih kok. Melatih anak-anak kula bahkan nek duwite iku ternyata isek tetep tak atasnamakan dia kan ngono. Misalnya nggo tuku baju dia sendiri kan ngono. Tetap kembali kepada dia sendiri. Anak kula nggih kula latih ngoten. Kadang sangunene pondok isek nggih. Ngono nek wayah hari raya tukono baju ya wis duwite dhewe malahan kan ngono. Ya dikandani bocah iki duwit luwehan dadi iki kan ngono. Bocah dadi semangat seneng kan ngono. Melatih iku jenenge melatih. Tetep meskipun akhirnya luweh kan tak kembalikan kepada dia tetap jatah sedina 10.000 tetap 10.000 kan ngono. Nek kula ngoten, tapi dia irit dengan sendirinya sehingga dia mempunyai kelebihan dan kembali untuk dia sendiri. Bahkan ana kelebihan juga sebagai genane anakku iku tak tukono wedhus lho kan ngono. Iki wedhusem iki aku. Tak rumah aku tapi iki wedhusem iki kan ngono. Ngono wae. Melatih dia seneng kan dia akhirnya kan berani hemat. Oh, mergo dhek wis diakui ken duwe iki kan seneng. Kan ngono. Ngono, Pak. Misalnya anak loro wis mbok jatah 5.000-an wae kok ana luweh, tetep kembalikan ke dia. Meskipun ora mbok kembalikan juga boleh, tapi kurang apik lah sebagai wong tuwa. Nek iso malah ditambahi kan ngono. Kembalikan ke dia. Dengan dikembalikan ke dia ini seneng, dia merasa dia memiliki sesuatu, dihormati, dihargai. Kan ngono. Akhirnya dia semakin hemat kadang-kadang kan ngono. Oh iya, Cah. Oh kan ngono. Gak masalah. Ben gak boros nek jajan. Tapi ya kudu dilatih lomo juga ambek kancane nang omah iku. Mulane kadang-kadang wong medhit iki biasanya wong tuane ya medhit. Iku yo gen neh diantarane. Di samping gen mergo madrasah pertama iku di rumah. Dia tetep ndelok wong tuane seneng muring-muring nang omah, seneng muring-muring. Wong tuane nang omah medhit. Dekne iso medhit. Mulane aku nek nang omah nek ndidik anakku iku nek dijajan ana kancane nemae tak kongkon bagi. Iku termasuk mendidik untuk dermawan. Mergo nek pendidikan dari rumah iki nek wis dadi karakter iku to daya hadis tentang apa iku fadilahe lomo, tentang ngono, tentang ancamane medhit iku akeh mentere nek dadi karakter angel.
Lah karakter itu terjadi dari dalam rumah, biasanya cah cilik masuk karakter itu dari dalam rumah. Nek omah biasa lomo dia di jomben, duwe jiwa lomo akhire kan ngono. Ya, mulane aja dilatih nang dintekno kakakam selak muleh. Nah, iku nglatih medhit jenenge. Ya ana ta ora mboten ngoten. Iku jenenge nglatih medhit. Nek cara aku gak ngono, umpama dhek pengen mangan saiki dipangan, kakakam adhikem bagei, ya kan ngono. Dibagi. Iku nglatih lomo, melatih berbagi. Ora, nah ditekno selak teko kakakam. Nah ditekno ndak konangan adhikem. Ngono kok iku jenenge nglatih medhit. Nek kula mboten tak kon berbagi kabeh. Nek ana keluarga dulurene omah ya tak kon bagi. Gak oleh dipangan dhewe nek cara kula iku melatih seperti itu, kita latih. Kita latih. Disayangkan sekali wong-wong sing ngono iku. Wong anake pengen lomo kok. Anake dilatih medhit ya ora iso. Dia gak sadar nek iku nglatih medhit. Umum to, wong gak sadar to? Gak sadar lho wong nglatih medhit lho iku. Biasanya kan ngono mundak konangan dulu kon nangentekno. Iki piye? Nglatih medhit ra krasa, ngoten nggih. Ya, tadi ketika kita mau berinfak di hari itu maka didoakan oleh para malaikat. Tapi yo gak harus wisuk harus mlebokno sesuatu, ndak ngantek dadi keyakinan mereka nggo wisuk golek ora harus ngono. Pokoknya di hari itu dia menafkahkan rizkinya. Iku ora akhire dhek engko tujuane ora gak lillahi taala meneh akhire. Anggere wisuk duwe istiqoman budal mlebokno ning masjid misalnya ngono. Ben oleh dungane malaikat iki ben lancar, ben diganti karo Allah Subhanahu wa taala. Tujuane kleru. Ya gak ngono, tetep ya iya. Apa iku tiap hari iku sesuatu yang harus dikeluarkan. Ojo medit-medit lah intine ngono intine. Nggih. Nah, iku masuk to asline. Engke jatah blonjo iku kan wis masuk to. Mulane kula niku duwe istiqomah niku ngekei jatah blonjo utawa ngekei jatah sing kira-kira nggo nyangoni anakne pondok iku nek esuk ape budal ning pasar tak masukno kuwi istiqomah ngono tak kekno kuwi. Ora nek teko nek ape budal malah wis tak lolone wis iki jatahe wis ora nek teko oleh sapira ora oleh nek pasar mangan wis tak kekno esuk iku mau. Meskipun kadang-kadang sering juga tekor. Nek pas pasar sepi kan tekor. Tapi engko iku diganti karo Allah dengan yang lainnya, ambuh dari jalan yang mana kita tidak tahu. Latihan ngono wae latihan. Ngoten ya. Wa anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam lan daripada sang Abu Hurairah malih nggih. Saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al yadul ulya utawi tangan sing nggo dhuwur. Yang memberi maksudnya sing ngekei infak, sing ngekei nafkah, sing ngekei sedekah, sing ngekei zakat, iku khairun luwih apik minal yadi sufla tinimbang tangan sing ning ngisor yakni sing nampani. Jadi tangan sing dhuwur sing luwih apik, sing ngekei iku mlane awak dhewe semangat bekerja ben dadi tangan sing ning dhuwur juga boleh. Mergo iku sing apik. Ojo malas kerja sehingga dadi tangan sing kok ngisor. Mulane tetap semangat kerja dengan tujuan ben masuk kategori apa iku orang yang baik, yang terbaik, yakni tangan yang di atas yang memberi yang terbaik. Itu juga boleh. Ojo mbok arane kedonyan, dhewe pengen menjadi yang terbaik, yakni sing ngekeki timbang karo sing dikeki. Ojo kok sregep men mergayo kedonyan men. Ojo urung nek gak ro atine wonge buka toko nang kene, buka toko nang kene, kok mempeng men cakok kedonyan. Aja urung-urung kira roh tujuan atine. Tujuannya pengen menjadi yang terbaik, yakni memberi. Mental memberi. Wong mental memberi memang yo kerja keras deh. Kan ngono, mental memberi aja mental diberi. Dene dikeki ditampani, baik itu sedekah maupun hadiah memang kita enggak boleh ditampani mawon kan. Iya, yo nek ngoyo ora kan gak roh. Kan wonge dhewe sing ngeroh. Ngono. Justru kadang wonge menikmati dan hatinya tujuannya akhirat. Sampeyan bekerja dunya lah ketok mempeng nek tujuannya akhirat kan bagus. Tujuannya ben gak minta-minta. Ben gak dadi tangan yang di bawah. Kan ngono.
ben gak ngresula ae misale kan ngono. Engko pas pulau-pulau gak mergawe mempeng tapi ngresula kan kleru. Tapi mergawe mempeng ben gak dadi wong miskin, ben gak yakni gak meminta-minta lho kan ngono. Kan tujuannya apik kan bagus. Ngono. Ben iso memberi orang lain kan ngono. Sampeyan iso kaya wong liya panen ndek dhuwit ora ndek dhuwit ora iso, malah kira-kira njaluk dikeki. Kan ngono. Gak apa-apa, mulane nek ngawasi wong mergawe mempeng anggap ae ngono, kan kita enggak tahu niat hatine kan ngono. Aja langsung memvonis kedonyan aja urung-urung. Mergo kedonyan ora urusan ati ya, Mbak ya. Urusan ati iku. Urusan ati nggih. Ngoyo ora iku ya ora mesti ngoyo, kadang trai dinikmati dia kok. Ketoke diawasi wong ngoyo. Mulane kaya ki biyen zaman uripku ki biyen tak awasi aku saiki ketok ngoyo, tapi ki biyen aku nglakoni ya biasa jute kan. Ki biyen niku aku esuk iku budal ning Persil. Ngarit. Isuk bar subuh wis budal. Sarapane sego tak campur gula. Budal isuk tuk nggone alas ngarit. Oleh sak pikul mulai tengah dalan mampir Persil nggarap Persil. Bar Persil mulai jam 11 mulai tok omah terus kan budal sekolah. Lho. Sekolah sore. Ya, sekolah sore mulai wis dalu bengi wayahe turu. Esuk budal neh ning alas. Ketoke ngrekoso, ketoke tak awasi saiki wong nyoro temen urip kowe biyen. Tapi ge biyen aku ya biasa ya seneng. Sewantai ya seneng, ya dolanan, seneng. Nah, alas yo seneng ngono. Enggak ada Persil yo seneng ngono, tapi nek tak awasi saiki ketok rekoso, cara diawasi wong yo ketok rekoso, tapi sing nglakoni ternyata gak rekoso gitu loh. Yo gak ngoyo, seneng kok. Nah, ngono. Iku contoh kehidupanku dahulu kan kaya ngono iku. Tak awasi ketok rekoso padahal kepengin nglakoni yo santai. Ya kan ngono. Gitu. Dadi aja urung-urung memvonis wong kedonyan. Iku sampean dhewe wae sing akhire dosa ati apa jenenge? Suudzon. Sampean rumangsa gak kedonyan, rumangsa apik. Ternyata malah suudzon, dhe penyakit ati malahan. Suudzon ambekan sombong. Ya ngono. Ambekan ujub, mlebu kabeh kuwi. Ki rumangsa al ibadah ta piye kan ngono, ujub. Nggih. Ki ngremehno wong kumang perkara mergawe mempeng ki termasuk sombong. Jadi sombong masuk ujub sambung. Sing ketiga apa mang? Suudzon. Iya nggih. Malah penyakit atine akeh malah tibake. Sing mergawe mempeng gak ngurusi wong, gak ngurusi apa-apa. Butuhe budal, ora ngurusi sampean. Ya gak rugi sampean malah ketoke khusuk ning masjid ae, ketoke ngaji, ternyata penyakitnya telu sombong. Apa Bang? Sombong, ujub, suudzon. Malah dia penyakit telu. Engko nek wonge berhasil masuk neh penyakit kowe iri malahan. Lah manten. Nek wonge sukses sampean malah iri. Ya kan ngono. Kan repot. Wonge ternyata mempeng sukses tuku mobil apik, omahe dibangun apik sampean malah ngiri. Malah penyakit teko akeh malah ngono. Berkembang ngono. Ya Bu ya. Mulane ya penyakit hati ku nek gak dikoreksi awake dhewe gak krasa. Kaya-kaya bener ternyata salah. Santai wae pokoknya awake dhewe ngadepi kehidupane dhewe aja suudzon be wong, sing penting awake dhewe mengikhlaskan diri, insyaallah aman. Nggih Pak nggih, gak krasa Pak kadang ya wong suudzonan ngono. Wah, ana wong ra budal ngaji jarene kok kadang ya suudzon wong, kadang aja urung-urung. Ya aja urung-urung padha wae. Sing paling pol nek ana wong wis kenal sunah misale gak ngaji, sing paling pol kudu sampean husnudzone apa? Urung untuk hidayah taufik kanggone Allah Subhanahu wa taala. Kenapa aku iso alhamdulillah ditolong Allah Subhanahu wa taala. Iku paling pol ngono. Tetep kita harus berhusnudzon nggih. Ya ini memang belum mendapat hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Coba paido, kenal ngaji kok ora gelem aja urung-urung kan ngono. Didoakan saja sehingga kita gak punya penyakit hati. Sing budal saithik ya ora apa-apa mbano, sing kabeh sing kenal gak budal ya njarno. Didoakan saja, dinasihati secara halus. Sing penting kita jangan suudzon kepada dia, jangan merasa kita ini apa lebih mulia dari dia. Maka mundak dadi ujub. Itu juga penyakit hati. Jalani wae dengan ikhlas, kita
kita bisa ngaji, kita bisa mengamalkan ilmu yang kita dapat hanya karena ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala. Gak ditolong gak iso, Pak, gak ngarah tok kene sampean. Gak ngarah iso salat sunah bereng, gak ngarah iso nek gak ditolong karo Allah Subhanahu wa taala. Gak iso menghindari bid'ah, gak iso bertauhid, menghindari syirik, gak bisa, gak akan bisa nek gak ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi al yadul ulya khairun minal yadis sufla. Wabda lan ngawiti sapa sira biman klan wong taulu kang nanggung sapa sira ing man, kawiti sangka wong sing mbok tanggung. Ya kan ngono. Kawiti sangka wong sing mbok mbok tanggung lagi liyane. Wong nek padha gelem murut ngene ya penak. Ana wong melarat kuwi gak tak kei padahal aku gak duwe duit lagi cukup kanggo keluargaku. Ya wis, sing salah iku sebenarnya gak sampean, sing salah keluargane wong kuwi mau, kan ngono. Kan ngoten asline. Dan setiap keluarga gak mungkin gak ada yang mampu, itu gak mungkin secara sunatullah. Nek mampu saite ya kei saite. Wa khairus shadaqati utawi luwih bagus-bagus sedekah iku mak perkara kana kang ana apa mak iku andoriginan saking sifat sugih nggih. Yakne kang den serupakake geger, yakne sifat sugih sing ketok. Jadi secara umum ketok sugih, uga masalah hati maksudnya. Secara umum sampeyan duwe duit, ngono lho. Sing diitung sugih iku ngono, secara dohir. Lah ya duwite akeh. Nggih, cara kelar nyangoni anake, umume kelar nyangoni umume misale 5.000 kelar. Lha moko desa nyangoni 1.000. Iku termasuk kleru. Jadi sing iya aja ati wong kurang terus iso miskin kabeh wong iku. Wong sing ndek pabrik lho iso miskin. Nek sing dimaksud ati, ya ini miskin hati. Sing dimaksud kaya ning kene iku kaya hartane iku ketok wujud ana hartane. Nek sahabat-sahabat Nabi ra ndek apa-apa wetenge diganjel lah kaya-kaya mereka kaya hati kok. Mau mereka iku mesti diganjel wetenge ngantek klesone gak njaluk-njaluk kok. Tetap bertahan hidup gak njaluk-njaluk kok. Karena mereka itu kaya ngono lho. Sing dimaksud itu gak ning kono, didelok iku secara dohir, kaya itu secara dohir. Nah nek secara syariat sing penting kita itu kaya hati. Nek iso kaya harta juga kaya hati. Nek kaya harta dan kaya hati kita bisa beramal. Ya atine kaya sehingga duwe kaya harta gak eman-eman, iso sedekah, iso zakat, iso apa amal jariah dan lain sebagainya. Jadi kaya harta mbek kaya hati iku sing luar biasa. Nek aja umpama harta kita tidak menjangkau ya hati ini harus di manajemen ben hatine iku kaya. Mesti yo saiki ana sing jagonge kebaceken. Udan terus ora ana udan jalo udan barang udan terus kebaceken. Ya memang orang takdir. Iki wis udan tenan iki, wis wayahe tenan iki. Wis morak-marik serata kaya iki. Wa may yasta'fif, wa man uta sapa yang ku yasta'fif lamun nggih, menahan diri saking njaluk-njaluk sapa man. Jadi nek wong iku menahan diri saka njaluk-njaluk, sampean gak duwe padahal butuhan wis pepet gak duwe tenan. Tapi sik menahan diri gak njaluk-njaluk, yung ifahu nggih. Mongko ngreksa nggih, hu ing man sinten Allah sing dijaga karo Allah Subhanahu wa taala, pasti dipenuhi kebutuhannya karo Allah Subhanahu wa taala dengan cara apapun. Misalnya anake loro, ape periksa nang rumah sakit ora ndek dhuwit blas. Nek sampean isih ngempet gak njaluk-njaluk, insyaallah tetep ditolong karo Allah Subhanahu dicukupi. Bareng sampean wis ngempet terus hanya berdoa pada Allah, mari, kan ngono. Kan gak sida periksa malahan. Nggih mboten. Utawa moro-moro ana dulure sing duwe dhuwit teko rono, dolan roh anake loro, gak periksakno to yo. Ayo periksakno. Moro-moro ngono. Kan iso wae Allah sing nekane sampean menahan diri dari minta-minta. Akeh kan solusine iso wae emang digawe ididep mari, ora sida kan. Ya, alhamdulillah kan ngono. Wong sing gawe mari karo Allah nek iku kan diuji, sebenarnya diuji Allah ndajal nek wis tak kei kepepet wong iki arep lah apa kan ngono. Ya, ndonga tambah merek Allah,
utawa dia hanya mengandalkan duit akhirnya utang nggone sapa yo njaluk nang sapa kan urung-urung ngono dhisik. Mulai yang pertama tetep ndonga dhisik. Dene wis ndonga isih rong waras terus usaha ikhtiar secara dohir golek utangan dienggo anu iku wis kedua. Sing pertama tetep ndonga dhisik merek ning gone Allah Subhanahu wa taala nek gak dipopo ngono sing pertama. Aja urung mikir utang dhisik. Ndonga dhisik lagi yang lainnya. Wa may yastaghni wa man tasama iku yastaghni lamun ngrasa sugih sapa man. Yunihi mongko nyugihake nggih, nyukupi nggih, ngrasa cukup mongko nyukupi. Ing man sinten Allah Subhanahu wa taala. Wong nek hatinya iku merasa cukup pasti dicukupi karo Allah Subhanahu wa taala. Mulane sahabat Nabi sing ngantek kelaparan lah gak njaluk-njaluk lah akhirnya tetap mendapatkan makanan bisa bertahan hidup. Bahkan sampai sing budal perang itu dengan hanya kurma iso bertahan hidup. Satu kurma dimutok iso bertahan hidup. Iku mengko apa ditolong Allah apa meskipun ngemut kurma tok karo Allah digawe kuat awake. Gak katisen, gak loro, gak masuk angin mesulane perjalanan. Kenyataannya seperti itu. Allah nek membuat cukup itu carane ngono. Oh gak dibuat cukup terus ditekakno pakaran sing akeh terus warak, belum tentu seperti itu, belum tentu. Dengan ngemutok terus ngombe digawe kuat itu termasuk dicukupno karo Allah Subhanahu wa taala. Ana sing model digawe mangan akeh. Budal perang disangone kurma saithik karo Rasulullah tok bareng ning tengah perjalanan nemu iwak ning pantai gedene sak omah cara saiki. Dipangan 2 wulan rantek. Lho kan ngono. Iku dicukupi budal iku wis bertawakal ning Allah bekale karo saithik tapi merasa cukup malah tiba dikek iwak sing gedene sak omah cara saiki ngono. Dipangan 2 wulan rantek kok. Dipangan 2 wulan rantek sampai malah mulai kau perang awake lemu-lemu. Lho kan ngono. Iku jenenge dicukupi wong nek merasa cukup. Sangune cara dihitung secara dohir gak cukup Pak budal perang sangune kurma saithik karo Rasulullah. Akhirnya mulai ternyata malah lemu-lemu. Maka apa wong nek merasa cukup dicukupi karo Allah Subhanahu wa taala. Babul infaqi mimma yuhibbu nggih. Wa minal napa niku? Jayyid nggih. Nggih dadi bab infak terhadap apa yang bab infak terhadap sesuatu yang dicintai. Nggih dilanjutkan besok mawon ya Allah taala alam. Semoga kajian ini menjadi barokah nggih. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.